المبرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أما بعد. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng Ustaz Abdul Razak, Ustaz Fathur Razi, lan Ustaz Salim, lan sedaya para asatid ingkang kawula boten sebat setunggal-setunggal tanpa mengurangi rasa takzim dan hormat kepada beliau-beliau, para hadirin wal hadirat pecinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah summa alhamdulillah tenggene injil menika kita sareng-sareng nempal wonten tenggene majelis ingkang insyaallah majelis niki penuh curahan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah majelis niki termasuk majelis raudhatun min riyadil jannah. Amin. Taman saking tamane surga. Insyaallah termasuk kita niki termasuk majelis ingkang turun ketenangan tenggene majelis niki. Dan insyaallah doa-doa kita, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala langsung saking panggilan mriki dosa kula lan panjenengan sedaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala berkah majelis shalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majelis shalawat niki termasuk majelis zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Keranten napa? Keranten termasuk mengagungkan Rasulullah niki berarti tandane mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Sapa sing mengagungkan Rasulullah, menghormati Rasulullah, ta'zim kepada Rasulullah, berarti yang niki ta'zim kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan boten-boten terus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min qaumin yadhkuruna Allah taala illa hafathumul malaikah wa illa hafathumul malaikah wa ghashiyatuhumur rahmah wa tanazzalat alaihimus sakinah wa tubahi bihimul malaikah. Al hadis au kama qala. Terus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh nek ana suatu kaum sing lungguh bareng boten tujuan kecuali zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lungguhne untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tiang niki akan diberi 4 keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa? Sing pertama hafathumul malaikah, dikepung kali malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kita hadir dengan majelis ingkang sae niki insyaallah kita hadir kali malaikat Allah Subhanahu wa taala. Cuma napa kita boten ketinggalan. Kita boten kan ketok ketok mlayu kabeh. Ya, mereka ketok mlayu kabeh wedi. Besok TV tahun akhirnya. Itu boten dikatakan dari Allah Subhanahu wa taala. Niki mimbabil iman, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan akan dinaungi rahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang sing majelis hadir, majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat akan dinaungi rahmati Allah. Ketika tiang niku angsal rahmati Gusti Allah, maka urusannya dadi gampang. Urusannya jadi gampang keranten apa? Terus dikasih malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad, innamal asya' kulluha bi rahmatillah. Sesungguhnya segala sesuatu yang ada di bumi ini sebab apa? Sebab rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita urip, kita saged ibadah, kita saged nyambut gawe, kita saged sergep napa ibadah, kita saged berinteraksi kali tiyang niki mboten keranten kepinteran kita utawi uletane kita mboten. Kita saged ndadahi kendaraan, kita saged napa mawon sedaya keranten rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita saged berbagi duduk rono aku loman duduk, tapi napa keranten rahmati Allah Subhanahu wa taala. Diceritakan biyen wonten tiyang sing ahli ibadah.
ibadah 500 tahun. Ndak ono wong lahir. Umure 500 tahun. 500 tahun iki dipiyambake ibadah wonten tenggene dhuwur gunung. Dhuwur gunung nyempil gak ketok wong. Ijenan. Piyambake setiap hari wonten buat kelima, dari buat kelima. Padahal buat kelima niki sakjane setahun sepisan, tapi kali Gusti Allah diuwuhaken setiap sore, pagi dan sore. Datang mriku tenggene dhuwur gunung wonten pancuran sing piyambake mesti wudu. Terus matur-matur selama boten nate maksiat belas 500 tahun. Matur-matur piyambake nyuwun kepada Allah, ya Allah, kula nyuwun wafat dalam keadaan sujud. Diparingi kali Allah wafat dalam keadaan sujud. Matur-matur diceritakan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat tiyang niki wau dikeken Allah Subhanahu wa taala, ya malaikat lebokno hambaku iki ke dalam surga bi rahmati. Ya malaikat lebokno hambaku ke dalam surga bi rahmati sebab rahmatku. Boten kalau niki bal bi amali. Boten Gusti kula pingin mlebet surga dengan amalan kula sing 500 tahun. Rada angel. Terus matur-matur Gusti Allah, "Ya malaikat, lebokno hambaku ke dalam surga bi rahmati, kelawan rahmatku." Boten Gusti berarti amali, tapi kelawan rahmat apa? Amal kula. Karena napa? Delok amale wis akeh. Sampai 500 tahun. Dan sampai yang niki wah luar biasa kata maksiat belas kepada Allah, mati dalam keadaan sujud. Niki wong sing buta bil ibadah, wong sing tertipu dengan ibadahnya. Lali ketika dia niku muhtaru bi ibadati, tertipu dengan ibadahnya, akhirnya lali karo awake, lali karo sing ngekeki rezeki, lali karo sing ngekeki rahmat. Akhirnya dari Gusti Allah sebab kisu, kisu baina ibadati wa rahmati. Saiki timbang antara rahmatku karo ibadah iki. Sing 500 tahun ditimbang. Hari ditimbang, dicukup kali Allah Subhanahu wa taala nikmat siji. Rahmat siji dicukup kali Gusti Allah nggih menika rupa nikmat meripat. Hari dicukup ditimbang nikmat meripat dan ditimbang siji ini sing setunggal ibadah sing 500 tahun. Ibadah 500 tahun niki kalah kali rahmati Gusti Allah siji sing rupa mripat. Akhirnya terus Allah Subhanahu wa taala dawuh kepada malaikat lebokna baru ke dalam neraka. Karena sik menang rahmatku daripada amal. Terus yang niki nggih Gusti mboten napa. Kula mlebet surga dengan rahmat panjenengan mboten napa. Sing penting kula saged mlebet surga. Akhirnya Gusti Allah dawuh, hambaku, kau ngerti gak awakmu urip sebab apa rahmati panjenengan Gusti? Awakmu iso ibadah 500 tahun sebab apa? Sebab rahmati panjenengan Gusti. Sapa sing kei buat lima setiap saatnya kau makan? Sapa sing kei panjenengan Gusti? Sapa sing njaluk sujud terus tak kei sujud? Sapa sing kei panjenengan Gusti? Terus Allah Subhanahu wa taala, innamal asya bi rahmati. Sesungguhnya segala sesuatu niki keranten rahmat Gusti Allah. Dan boleh rahmat Gusti Allah terpundi dengan majelis-majelis ngeten iki. Insyaallah turune rahmat Allah. Dan rezeki kita sedaya ini keranten rahmat Gusti Allah. Dan kecek iso mangan. Iwak ana negara akuarium, iwak negara jeding, niki makame keranten apa keranten rahmat Gusti Allah. Lah seumpama duduk karena rahmat Gusti Allah, iwak boten saged dahar. Lah apa iwak itu mangane nyamuk. Cecek niku mangane nyamuk. Lah cara akal iso enggak cecek golek nyamuk? Gak iso. Kalau suwi-suwi. Cecek gak ana suwi iwak kate golek nyamuk gak iso. Karena apa?
kate metu teko banyu kangelan. Tapi Gusti Allah dari rahmat. Gusti Allah dari rahmat tenggene cecek niki wae akhire nyamuk dikirim dari Gusti Allah. Dan Gusti Allah dari rahmat dumateng napa iwak tenggene cecing akhire nyamuk dikirim dari Gusti Allah. Arek bayi, arek umur 2 bulan, 7 bulan, niki arek bayi golek sego apa sego sing golek arek bayi kira-kira. Ono ceritane arek bayi umur 7 bulan masak dhewe. Nek ono yo hebat, tuku bubur dhewe, betul saged. Tapi napa? Gusti Allah maringi rahmat welas asih kepada ibuke, ari ibuke maringi saken kepada arek bayi. Niki kerana rahmat Gusti Allah. Contohnya maling apa sapi. Sapi tenggene daerah Nguling, daerah Berati, tenggene daerah sing kata sapi. Niku kira-kira sapi golek suket apa suket mesti golek sapi. Sapi golek suket go arek dhewe. Tahu cerita, wonten cerita. Kartun tok wonten, kan? Kalau gitu enjeri tok saged. Nanti kepada saya Gusti Allah maringi welas kepada sing gadah. Gusti Allah maringi rahmat sing gadah akhire napa sing duwe niki duwe rasa saken gene sapi seumpama sapi iki gak mangan saken akhire sampai subuh tiang Nguling rela tenggene gempol. Golek apa golek suket. Panas direwangi panas, udan direwangi udan, kering corona gak mikir corona. Kerana apa? Seakan sapi ini. Doni kilo hebatnya rahmatnya Gusti Allah. Lalu kamu dipanggil nih, tenggine majelis ngeten niki wae. Nah, insya Allah kita hadir dengan majelis ngeten niki, insya Allah rezeki kita akan datang. Amin. Rezeki kita akan dimudahkan oleh Allah. Karena apa? Kita hadir dengan majelis rahmat Gusti Allah. Sing nomor 3 terus kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa? Wa tanazzalat alaihimul ma'alai tanazzalat alaihimus sakinah, turun kepada mereka ketenangan. Jadi kita hadir dengan majelis ilmu, majelis sholawat, hati kita tenang, gak mikir utang, dan gak mikir apa cicilan. Mulai jumpa mana? Ya, mulai sumpah mana? Gak urus. Seperti hadir dengan majelis ilmu, majelis zikir, terus gak mikir cicilannya, bayarnya kapan? Gak dipikir. Nah, karena turun ketenangan. Nah ini tenang itu tiang itu kata atau si tenang tapi keliru boleh tenang. Seakan-akan tiang itu boleh tenang ini kayak duit akeh. Kayak duit akeh belum tentu tenang. Tambah sumpah sini. Duit akeh tambah sibuk. Sampai ngitung duit mulai toko itu tuh sih ngitung duit. Uang-uang pada sih enak-enak turu, kan? Dia mesti ngitung duit mana waktu itu tuku belanja apa, pula apa, bukan tak sini, bukan tenang. Ya, lama majelis ini juga tenang. Kunci ketenangan apa? Kunci ketenangan itu hanya ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingat hanya dengan zikir kepada Allah, ingat kepada Allah, maka dia niki akan menjadi tenang. Dan wong sing ahli zikir, wong sing zikir kepada Allah niki akan gadai keistimewaan. Napa diwedeni kalimat Gusti Allah. Wonten cerita yang Hamid napa Al Aswad dari Boten Kelintu niki nate mlampah kali murid. Mlampah dengan kali murid. Terus matur-matur dalu-dalu, Syekh Hamid Al Aswad niki nggadahi guru namanya Ibrahim Al Khawas dari Boten Kelintu. Niki Syekh Hamid Al Khawas niki boten saged tilem. Waduh. Apa iki manggene nenggene kandhani sarang-sarang hewan buas. Akhir tergugah guru-guru wonten ulah zikir kepada Allah. Matur-matur turu maneh keturun digugah maneh bingung maneh. Guru-guru wonten ulah zikir kepada Allah. Akhirnya subuh sampai subuh ditingali gurune napa turun mungker tenggene bantane Allah. Dan turun menjadi putrane Allah.
terus turune aku gak ono turu sing nyenyak karo dina iki. Aku gak tahu turu nyenyak sing koyo saiki. Kira-kira apa? Ahli zikir kepada Allah. Ketika dia zikir kepada Allah, maka Allah akan ingat kepada kita. Makanya terus wonten ulama, aku tuh sering dijebut jenengku karo Gusti Allah. Kaget kula. Duh, mosok sampeyan iki sapa wong bahil kok disebut karo jenenge Gusti Allah. Kan kapan sampeyan jenenge sampe disebut karo Gusti Allah? Terus ulama niki wau jawab napa? Ketika aku ingat kepada Allah, Allah akan ingat. Uzkuruni azkur. Ketika ingat kita kepada Allah, ingin kepada Allah, maka Allah akan ingat kepada kita. Dan mikir, hebatnya zikir, hebatnya ingin dumakan Allah Subhanahu wa taala. Wa tubahi bihimul malaikah. Nggih terakhir kenapa? Wong sing ahli zikir nggih menika napa? Wa tubahi bihimul malaikah. Tiyang niki sing ahli zikir, ahli majelis taklim, ahli majelis sholawat dibanggakan oleh Allah kepada malaikat Allah. Jadi wong sing dibanggakan niki berarti boten wong sing elek. Sampeyan duwe yoga, sing sampeyan banggakan mesti yoga sing dadi prestasi kan ngoten. Lah sampeyan gak yoga-yogane turu tok. Sampeyan bangga kira-kira. Wah, alhamdulillah anakku bangga apa turu tok. Tak ono ceritane. Apa anakku dolanan tok, gak ono ceritane. Pasti nek dibanggakan niku pasti tiyang sing sae. Pasti anak sing sae. Begitu pula ketika Allah membanggakan para hambanya, ketika Allah membanggakan makhluknya kepada malaikat yang lebih mulia, kepada makhluk yang lebih mulia daripada malaikat, berarti kita iki mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wong sing zikir kepada Allah niki berarti wong sing mulia mungguhi Gusti Allah. Karena apa dibanggakan kepada malaikat Gusti Allah. Padahal malaikat itu wis masyaallah takzime temen. Malaikat itu gak ono sing tau protes. Lek dicek karo menungso kan protes. Dikai panas protes. Dikai udan protes. Dikai hawa sing adem protes terus. Dikai duwe protes. Protes kurang akeh. Betul protes nopo? Mesti kok saminten. Ketika duit, ketika tinggi duit, tambah protes mana? Niku menungso. Nah, ini. Tapi malaikat ini betul nanti nursul loh. Malaikat itu betul nanti sahabat. Karena apa? Malaikat itu taat kepada Allah. Dia orang nanti cerita tentang kita. Malaikat malaikat sing jogo neraka protes kali malaikat itu. Jadi malaikat begituan kan dia kok. Mau aku panas kok mulai dia. Oh itu cerita. Nah no. Lu kata apa? Malaikat itu tunduk kepada Allah, patuh kepada Allah. Lu itu dibanggakan kepada malaikat Allah. Berarti kita begitu kedudukannya sama dengan malaikat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segede ini nambahi kita semangat ambil hadir majelis ilmu, nambahi kita semangat ambil majelis sholawat, dan mudah-mudahan kita diberi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita sakit menangi bulan Ramadan dengan keadaan sehat wal afiat zahir maupun batin, dan bisa melaksanakan bulan Ramadan, bulan ingkang suci dengan sempurna, dan mugi-mugi kita boten ditosaken Ramadan sing taun sak mangke sebagai Ramadan yang terakhir bagi kita. Mudah-mudahan kita diberi umur panjang oleh Allah, bisa melaksanakan Ramadan di tahun yang akan datang. Amin Allahumma amin. Wallahu yatawalla